timbali kaya arep dikapane dadak golek kanca. Seneni Pak Nono iku. Wong iki tokne dhewe-dhewe lho Mas Wasi. Iki kurang pas. Lho nggih. Kalau mangsa kesusu niku nyenenge gitu. Nggih. Oke. Monggo niki wetune pun sore. Mila menika wis sesuai karo sindennya jumlahnya banyak sekali wis dinteni apa sing arep dicaoske. Napa? Oh nggih niki wonten panyuwun. Langsung kemawon. Nggih jenengan medisa niki. Kembang rawi. Medisa to? Oh iki lho. Langsung bae Pak Nono nggih jumbo kalebet bali dituntun ben cukup. Kembang rawi catur Pajajaya ingkang badhe dipun aturaken dherepun Ibu Wijani. Tetep gayeng sesarengan kalian. New Sekar Budaya 99. Semoga catur panjenengan.